Mas Tito. Halo Mbak. Mangga jumeneng. Sampun. Apa aku iki dadi wong priya kurang apa aku iki dening tresna ning nyatane sliramu setya ing janji lali aku sing tak tresna kok belani Iki wis ra bisa tak kedepi mergo terus liramu jejer dheweke andum tresno ngobrol nafsu ning asmara lali aku yang ngandeng wanita liya apa dheweke wis milih aku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa njogo tak sesuwun sliramu enggalo eling marang keluarga tansah nyandhe panyuwunku eling arin malan wangi bali bojo nglarani ati oh apa aku iki dadi wanita kurang apa jane aku ngene tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra kena ditambani mripat iki wis ra bisa tak kandhepke yen to warga sliramu jejer dheweke andung tresno umbar nafsu ning asmara lali aku aja lali karo wong liya oh wis milih pilih aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali pak gawe gelaning rasa tresno sliramu nyanding wong liya sesuwun lo paring kok eling marang
marang keluarga tansah nyanding ayem tentrem kajastrina lan wengi bola bali mung gawe gelating ati tekongi gonge sawi Ngenteni yo, lah ya iki